Film? Video. Live. Enak. Kene enak rada singa. Ngarep apa ngguri? Guri? Ini apa ngarep? Kita pabit alhamdulillah kok oleh-oleh pering tiket lu mau nanti mas apa nih sedang berakhir. Parah sih ya dah. Ketu mas, ningguri ki, ningguri. Sing iki lho, sing kaya pun. Sing ningguri ki, ningguri ki. Ah iya. Wes ketok at mau. Him. Harganya mas? Ini begini. Senang untuk tutup. Orang kok jadi mundur kayak truk main. Kalau
Krishna, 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 Krish